Piye? Wis dadi wong lanang sing bermanfaat porong? Ayo belajar bareng-bareng. Saisone apa ae sampean sing di omah ra iso ya dibelajari kudu iso. Ya titik-titik didandani apa keluhane sing di omah nek kerusakan ya didandani. Kayak mas-mas rabutan ini iki lho. Oh, koduk bojone rewel nyapa? Mas, kursiku rusak iki lho, dandanono. Yos ade kan iso jawab toh. Iya, sik toh. Ditandangi ae sak isone. Aja sampe ngomong gak iso sik. Didandani dicoba dulu. Lah mas-mas serabutan ki bendinane ki ya padha ae serabutan saeneke gawean. Oh gak mandang bulu, pokoke enek sing nyeluk ya tak tandangi. Masak ya rada iso. Yes pokoke dadi wong lanang aja sampe sing gak bermanfaat. Apa ae wis lakonono nganti ikhlas sing bermanfaat. Insyaallah rezekimu bakal berkah.